Pemirsa, saksikanlah penampilan Ludruk PSG bersama aktor Oprah Wong Jamer yang disutradarai oleh Kang Noyo dengan lakon Anak Bola Bapak Keprada. Lakon ini ditampilkan pada saat Festival Ludruk yang diselenggarakan oleh Polda Jatim dalam rangka Pemilu Damai dan Jawa Timur Bebas Narkoba. Pemirsa, selamat menyaksikan. Kakung miwa putri sami amirsani pagelaran kita Jawi asli Kabudayan Jawi Wetan terus maju mugi tansah lestari. Mangayu bagyo tumateng para pami yarsa monggo pinarak ingkang sekeco amirsanono kesenian kita seni Ludruk iku arane kutha desa akeh penggemare nek bisa ayo dilestarekno aja nganti kalah barek kesenian bangsa liyane.
kembang jagung kok mlungker-mlungker. Kidung jula-juli seni Jawa Timur asli, iki sing ngidung asli wong Jember. Alhamdulillah aku gak minder. Kang Tuki numpak skuter iki dina Setu Legi, jayane wong Jember. Generasi muda dolor, generasi harapan kita kang bakal nerimo tongkat estafet kepemimpinan bangsa. Iku mulane dolor, generasi muda kudu sing cerdas, bebas saka narkoba lan minuman keras. Sasaran narkoba dolor pancen generasi muda. Mula peranan wong tua bener-bener dibutuhno. Generasi muda ayo diselamatno saka narkoba yang sangat berbahaya. Pemilu 24 dulur, muga-muga pemilu sing bermartabat. Mula antar pendukung ayo jangan menghujat kawasan Jawa Timur dan sekitarnya. Pemilu damai, Jawa Timur bersih dari narkoba. Aku iki seorang pelaku seni ludruk Jawa Timur asli, tapi aku saiki wis alih profesi sebab tanggapan ludruk saiki sepi. Ora kaya dina iki hatiku seneng sekali. Aku rumangsa ana sing menghargai, melu festival ludruk dikawal polisi. Cekap semanten kidungan kula sae lan boten nyuwun Penota goleki Kang. Penota goleki. Aduh, luput sing bener iku aku goleki peno. Nah nek wis kepethuk Duwe endi? Lah dek endi mbek peno duwe iku? Wah pekon arek irek duwe dhuwit bingung. Duwe manuk iku lho, Mo. Oh, manuk cucaro wong winginane iku ta. Lali. Peno lak ngomong dhewe sih Kang. Mau manukku dijaluk 200 gak tak kekno. Ora tak kekno. Nek peno sing nggawa ya gawon. Manuk kok gawa. Nek ana sing njaluk 300 culno. Peno lamun ngono. Iya. Aduh Kang dijaluk 500 Kang. Langsung tak culno. Aduh, duit iki, Mo. Ya gak ono. Lah duit endi sih Kang? Kok cek bulet lho. Duit manuk iku mau lho, Mo. Jare mau lek ono kenyang 300 kongkon culno. Iya, Jet. Dijaluk 500 wis tak culno. Mi berdhuwur manuk iki. Ya entek buyar manuk yang dhuwur. Oh meno iki. Kon niku goblok gak mari-mari. Ya mbok kok nemen goblok aku. Iya. Manuk kuwi klangenane bojoku. Manuk cara wong. Lho iso. Lah terus? Nek sampe aku balik, Iya. bojoku takon manuk. Ya apa, Mas?
Ngene wis Kang timbangane meno gegeran mbek bojo meno ya. Ya apa nek manukku kekno bojo meno? Hah? Manukku kekno bojo meno. Manukmu? Iya. Lah apa? Ngono ah. Iya, cek gak tukaran meno mbek bojomu. Tapi manukmu iku nek esuk iso ngoceh. Ya nun sewu jen manuk tuwek Kang. Ya lek gak dikugahi manuk ya gak tangi, gak. Apa iki? Bukan saya, Pak. Bukan. Ya. Aduh, ono apa, Kang? Ono apa, Kang? Gawat iki kok. Iya, terus iya apa iki? Desa Nawadieraman. Iya. Iki sing penting ayo laporin Gus Lurah. Nah, ngene malu. Oh, iya. Saiki ayo. Oke. Ayo laporan. Cepetan, Kang. Kada sing betul no. Loh. Macam-macam kamu ini. Apa ini? Apa Sabu, ini? Pak. Sabu, Pak. Ini, Pak. Beri. Dan- Beri. Ini. Apa siapa kamu? Hah? Sama teman saya, Pak. Siapa namanya? Darko, Pak. Di mana rumahnya? Di sana, Pak. Di mana? Di sana, Pak. Tahu kamu? Tahu saya rumahnya. Betul? Pak. Betul, Pak. Bohong saya tembak kepala kamu. Iya, Pak. Ayo cepat. Ayo gini. Mbakmu. Apa-apa? Mbakmu. Aku nek ngrasakne anakmu dene Darko. Iku dadekne pikiran. Tapi ya ngono Pak, sampean ki aja ngomel ae Pak. Masa mari tahlilan kursi murat marit ning jaba ya ora gelem lek gak wong wedok sing Lah. nulungi. Makane iku aku nyangking pisan. Ngene Mbak. Apa? Iki aku kuatir yen anake dhewe iki salah bergaul. Soale ini pirang-pirangane bengi ora tau mulih. Ya ngono kuwi dongane awake dhewe ya kudu bendang mulih ngono lho Pak. Iya, iki pirang bengi ya ora mulih iki. muga-muga slamet. Iki Ton. Anakmu wis ora anu. Apa? Ning bukae. Woceh mulai mau gak mari-mari. Lho, jenenge wong tuwa kan anak gak tau mulih kan kepikiran. Kepikiran gak ngoceh sih. Dirungokno wong tanggane iki lho. Wis to. Lek wong tuwa ki didik mesti apik. Anak lek sampai salah bergaul, bapak, simbok iku kuwatir. Wis, gak usah ngoceh. Ya ngono Cang nah. burung. Wis kono gek Ya, taman. wis to. Ana lawe. Ana. Sing gak lagi lawe tak ora tarik kabeh. Ya, wis, kono Menang gek aja taman. ngoceh to, cangkeme ngoceh to kan mau. Pak. Anake penoki pancen ngono Pak. Lah makane iku. Teko-teko mesti ngamuk, teko-teko ngamuk Pak. Aku ki surat-kuraturan sebagai bapak. Heeh. Iku Pak, Duduk. apa tamu Pak? Duduk. Iya, Pak. Ini rumahnya Darto. Betul, Pak. Ini orang tuanya Darko, Pak. Dan Betul. ini rumahnya Darko sendiri. Pak. Rumah si Darto sendiri. Iya, Pak. mboten apa? Maaf Pak, Ya, dari mana ini? selamat siang. Selamat Kami siang dari- Pak Polisi. Dari Reserse Narkoba Polres Jember. Mbok. Kenalkan Iya. Pak, Wis enak. saya Pak Inul Polisi, Mbok. dan ini Pak Yoga. Saya Pak Yoga. Kami memburu namanya Darto Pak. Darko. Ya, Bapak orang tuanya Darto, Iya. Ibu Nggih. orang tua Darto. Nggih Dasu. Pak. Ada Bu? Enggak ada Pak. Ada nggak, Bu? Sampeyan jujur mawon. Sing jujur. Betul? Saestu Mboten Pak. wonten. Nggak ada betul? Mboten wonten. Maaf Pak ya, Ibu maaf. Kami akan geledah. Kok lho, apa Pak? Darko? Dan wong lho Pak. Terus mbokmu kan dadekne bingung kok. Pak kok gak penak temen kok Layu. Pak Pak. Mbok ya. Yang akrek. Kenangan. Pak, Nanti jam berdagang. Kamu jam berdagang. Kepenek. Pak apa Pak iki Pak? Oh, Darko. Lha Pak Darko Pak. Mau apa kamu? Duduk ya betul. Duduk, duduk. Darko. Ini apa? Pak Polisi,
Pak, kula Ini pun apa? dipecah nggih, Pak. Sabu. Ya, siapa yang benar? Saya. Benar, Darto. Ini siapa yang benar? Teman saya. Teman kamu? Ya. Bu. Bapak. Saya minta maaf. Anak Bapak kena kasus sabu-sabu. Ini barang bukti. nggih. Jadi ini akan kami bawa ke Kapolres. Jadi gawat Pak Polisi anakku. Jadi gawat Pak. Maaf, Bu. Pak, maaf. Iya Pak, ini Pak. Ayo pamit dulu. Pak. Oh, pamit ke orang tua dulu. Hah? Mau pamit ke orang tua. Orang tua. Pak Dewi, Pak. Duduk. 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 Bu, ayo bencana. Bu. Pak, Iya, Nak. aku njaluk sepuro sing gedhe ya, Bu. Ya, Pak. Uga kesalahane anakmu. Gak iso mbagiano wong tua, gak iso munggah martabate wong tua nanging sebalike. Malah gawe tercemari jeneng wong tua. Malah gawe elek jeneng wong tua gara-gara anakmu siji-siji Darko ya, Bu. Ayo cepat. Cepat. Darka! Anakku tinggal, Bapak wis kurang-kurang Dedek. Pak Lurah. Wis Pak Lurah. Pak Lurah ngapunten kula nggih Pak Lurah. Wis ya. Mbok Darko lan Pak Darko. Inggih, Pak Ojo Lurah. diterus-terusne oleh Riko nangis utawa getuni perkara anak Riko sing digawa polisi. Nggih, leres. Kula nyuwun tulung. Sak temene aku ki wis ngerti apa sing terjadi nang anak Riko iki mergo aku oleh laporane Nggih, Pak. Pak Noyo karo Pak Satimo. Iki mang olehku ke susu-susu mrene nganti blasak-blasak lewat pring-pringan mergo kepengin selak teko omah Riko kene. Nggih, leres Pak Lurah, nggih. Winginane aku saben petuk Riko nok warung kopi nok sawah lak wis bolak-balik tak kandhani to Riko. Nggih, Pak Lurah. Kandhanono anakmu si Darko. Elekno. Kongkon mareni tumindake sing gak bener. Apa aku kandha kaya ngono? Mergo aku wis krungu slentang-slenting nek anak Riko iki wis TO. TO nu napa, Pak Lurah? TO iku jenenge TO to, goblok. Oh, Loh, kono Apa to, goblok. Kang? TO kuwi napa Lurah? Wah, malah TO goblok iku pisan. target operasi. Nah, itu Ojo yang bener. goblok kowe sing Aku celomel. ngono-ngono operasi. aku, Bang. Lah, lek wis ana kedadian sing kaya ngene iki, gak urunge tetep Riko sing kena imbase saka perbuatane anak Riko sing dadi bandar narkoba kaya ngono iku. ya. Bener, Pak Lurah. Lah, mula Riko kabeh ayo tak elekno uga kabeh sing ana nang kene masyarakat iki ya. Ayo bareng-bareng tak elekno, ayo bareng-bareng merangi narkoba. Leres. Mergo merangi narkoba gak cuma tugase bapak-bapak polisi. Bener. Nggih, bener. Tapi tugase awak dhewe kabeh iki. ngono lho. Betul. Lah wis kedadian kaya ngene, tetep Riko to sing susah, Riko to yo sing susah. Nggih, Pak Lurah. Mula tak ibaratake wong tua iki padha karo kendi. Kendi. Abot dicangking, enteng wis yo dicangking. Bek kecangking, kotong yo kesangking. Iki, bener to? Bener. Mula wis ana ucap-ucapane wong tua biyen, kalamun anak pola bobo keprada.